wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuwun para takziah ingkang kinurmatan. Langkung rumiyin, sumangga kula panjenengan sami tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Dene ing wekdal menika kula panjenengan sedaya tasih pinaring kawilujen satemah saged rawuh wonten mriki. Saperlu atur bela sungkawa dumateng Bapak Bagus Cahyo sakeluarga ingkang saweg nandhang duh kita awit saking sedanipun ingkang putra inggih menika Rahmat. Rikala dinten Jumat wanci gangsal wonten ing Desa Purwosari. Para takziah ingkang kinurmatan, keparenga kula ingkang piniji minangka pranatacara samengke badhe ndherekaken upacara pemetaking layon ing siang menika. Saderengipun kula badhe ngaturaken menggah rerangking adicara ing wekdal menika. Setunggal pambuka, kalih atur pambagyo saking keluarga, 3 atur panglipur saking sesepuh pangrasaning Desa Purwosari, sekawan donga gangsal panutup. Mekaten acara pametaking layon ing siang menika. Salajengipun minangka pambukaing upacara, sumangga sesarengan kula panjenengan ndedonga miturut agami saha kapitadosanipun piyambak-piyambak ingkang ngrasuk agami Islam. Kula dherekaken waos mawi waosan basmalah. Lumampah tatacara ing kaping kalih inggih menika atur pambagyo saking wakil keluarga dumateng Bapak Bagus Cahyo kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Bagus Cahyo. Salajengipun tatacara ing kaping 3 inggih menika atur panglipur saking Bapak Kepala Desa dumateng Bapak Bambang kula sumanggaaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Bambang kula aturaken agunging panuwun. Mugi-mugi pangandikan wau saged dados panglipur kangge keluarga ingkang nandhang bela sungkawa. Salajengipun kasuwun dumateng para muda supados ngedalaken peti layon dhateng plataran ngajeng. Dumateng para ahli waris kasuwun enggal samekta lan dumateng para takziah kasuwun keparenga jumeneng minangka tandha pakurmatan dhateng almarhum Rahmat ingkang badhe dipun sareaken wonten Sasanalaya Purwosari watawis 300 meter saking mriki. Sumangga para takziah sedaya ingkang kersa ngatapaken almarhum ngatos dumugi papan ing pungkasan. Para takziah ingkang kinurmatan, salajengipun waosan donga minangka panutuping upacara pametaking layon ing siang menika dumateng Bapak Sigit sumangga. Para takziah ingkang kula kurmati, mbok bilih anggen kula ngayahi jejibahan menika kathah atur saha tindak tanduk ingkang boten mranani ing penggalih. Kula nyuwun pangapunten lan waosan kula aturaken sugeng kondur nuwun. Wassalamualaikum